أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيوة. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. Nah ini gue leres. Inna ladina sak temen wake kafaru kang padha kafir sapa aladina. Wong sing kafir lau anna lahum lamun sak temen iku tetep kudu aladina kafaru. Ae lau sapata tegese lamun tetep. Innalikuli wahidin. Saat temen ikut itu kudu saben-saben suci minhum saking aladina kafaru mau bobaran wil arti kan tetep ing dalem bumi jamin halis sekabiane ande kata ngono orang kafir itu memiliki dunia seisinya dunia seisinya ngono ay min asunafi amwaliha tapi sangking piro-piro golongane piro-piro bandane mafil ardi wasa iri manafia lan sekerine biro kemanfaatane arep po tibatan hale sekabiane wa mislahu lan sepadane ma mau ing dalem sertane man liyaf tadau supaya gawe di mau gawe tebusan gawe tebusan kono sapa aladina kafaru bi kelawan ma ae lias alu tegese supaya dadi kita tebusan sapa aladina kafaru kulan ing saben suci minuma saking mau mafil ardi jami'a wa mislahu ma'ahu fidyatan didadekake ing tebusan li anfusi maring awak dene aladin kafaru min adzabi yaumil qiyamah saking seksone dina kiam ae minal adzabi tek saking seksual waqi'i kang tumiba yaumil qiyamah ing dalem yaumil qiyamah matupu bila mengora bakal den tampa lo apa mafil ardi jami'an wa mislahu ma'ah minhum sang aladina kafar walahum lan ikut ke aladina kafaru anda pun dari sengso alimun kang banget loro loro nih eh tasri kau nih tegese nerangake bi adami qabulul fida kelawan ora anane ketompo tebusan wa taswirun lan gambar kelil zumil adab maring tetepi sekso fala sabila mengkorona dalil iku maujud ora ada jalan laung kudu aladina kafaru ilal kholasi maring selamat min sang azab. Jadi ngoten andai kata orang kafir memiliki dunia seisinya nggo nebus siksane Allah besok di hari kiam ndak ada artinya blas ndak ada arti apa meneh dunyane hanya berapa triliun gitu dunia seisinya saja untuk menebus sekso kiamat tidak ada ar karena dia seorang kaf. Nah, wa ani nabi sangga jinabi sallallahu alaihi wasallam artinya dia tetap disik tidak ada jalan untuk selamat dari siksa walaupun ditebus dunia sei apalagi hanya beberapa treli. Wa ani nabi sangga jinabi sallallahu alaihi wasallam yuqalu den ucape lil kafir ke tiung kafir ya mal kiamat ing dalem dina kiamat aro aeta ana to ningali sira laukana iku lamun ndi mau nah niku nggih yang ki aro aeta ana to pendapat sira utawa ngerti sira laukana lamun ana laka iku tetep di sira mil ardi apa sak kebaing bumi dahaban apane mas aku enta ana to ana sira taftadi uga tebusan sapa sira bi kelawan amil al ardi daban fayakulu mongko jawab sapa kafir naam iya iya bener aku rasa nebus ternyata harta enggak dunia seisinya menjadi gua apa jenane emas we tidak bisa saya buat nebus fayakulu mongko den sapake lahu kedue kafir wa di mongko sa'alta aisara min dalika fa abaita kalau sa'alta teman-teman jaluk siro aisar yang kang luwih ringan minggalika daripada mengkono-mengkono seksa fa'abeta mengkomoh sopo siro yuriduna podo ngarepake sopo aladina kafaru ayah rucu ing toko do mentu sopo aladina kafaru minanar sangin rokok ditahwil halin kelawan mindah posisi atau mindah tem atau tingkah ilah halin maring tingkah liyo wakilan dan ucapake nyataman nauna podo arep-arep kono song aladina kafaru al khuruja ing podo mentu idza rafa'a ing dalem nalikane munggah ngunggahake hum ing
alin kafaru lah bunari apa mulat mulati jahanam ila faukin maring dhuwur wayah kesiduna lan padha nejo kono sapa alin kafaru di mau wayah kesiduna padha nejo kono sapa alin kafaru nejo ing faukohu mau wakil antum sapa ke yakaduna padha meh-meh sapa alin kafaru meh-meh ku yakhrujuna padha mentu sapa alin kafaru minha sangking nar likuwati nar krana kuwate geni wa dafiha nol nar lahum kedue aladina kafaru wakil antum sapa ke yuridina padha ngarep sapa aladina kafaru al khuruja ing mentu bikulu bihim kan boro-boro atine alin kafaru kama koyo barang kor akan maca sapa bandul ayukhraju rupane dawu ayukhraju yen toh dentokke sapa aladina kafaru bil dunya il mafhul wa ma hum ora ana ta aladina kafaru bi kharijina iku padha mentu-mentu kabeh minas saking nar walahum lan kudu aladina kafaru ajil kafirin khosatan hale khusus duna usatil asatil mukminin ora pira-pira mak wong-wong ora pira-pira wong maksiate mukmin ada bunte seksa amuqimun kang terus-terusan ada imun tuk isi langgeng layang poti kang ora bakal pedhot narotun tarotan nggih layang koti kang ora bakal pedhot apa azab tarotan ing dalam saambalan bil bardi kelawan adem wa tarotan lan kelawan saambalan bil hari kelawan panas wa tarotan lan kelawan saambalan bi ghairima kelawan liyane bardin wal hari mau dadi sing tidak akan keluar itu rong kafir tapi wong mukmin gak tahu sholat gak tahu zakat yo ora apa. Oh, ngono nggih, sing penting is Islam. Enak mbok niku. Tetep bakal keluar dari neraka. Kerek Gusti Allah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Yaghfiru liman yasha. Niku nggih. Wa yu'adzibu man yasha. Sipat jaise Gusti ning ora sak wenan. Paham nggih niku ngaten wong maksiat wis ora apa-apa sing penting is penak to nggih mulane wong Islam ki mati pun senenge ra karuan mergo wis weruh gambaran swarga sing ahli ibadah wong sing saleh dirahmati Gusti Allah mulane tidak akan takut kematian ngono. Mulane cara ning Wahab, nek ana wong kok wedi mati berarti durung tok. Munggal dina istighfar, istighfar ning durung tok. Niku tandane wong wedi mati ku durung tobat. Tuh, kuncenana gedungana, wong mati masa durung. Niki keyakinan niku nggih. Wasariku wasariqatu faqtu aitiyahuma jazaa'an bima kasabana kalam minallah wallahu azizun hakim faman taba min ba'di zulmi wa ashlaha wa innallaha yatubu alayhi innallaha ghafurur rahim alam ta'lam anna allaha lahu mulku samawati wal ardh يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قادر wasariku te wong sing maling lanang wasariku tulan wong wedok sing maling bakto umangka ngethok sira kabeh ae dia umaing tangane lanang wedok sing mal maling oleh munggo ketok aimana huma tegese pira-pira tangane sari wasarika minal kaui oleh munggo ketok saking pergelangan ora ketok tekan kene tekan ugel u kama ba kaya barang ya dulu kang nudo kale ngatasé makira ati Ibnu Abbas apa bacaane Imam Ibnu Abbas radhiyallahu wasariku wasariko wasariku na wasariko tu dawuhe ngono fakta umangka ngethok sira kabeh wasariku nate pira-pira wong lanang sing maling wasariko tulan pira-pira wedok sing maling fakta umangka ngethok sira kabeh ae manahu ming pira-pira tangan tengene sariku na wasarikot li annahu sallallahu alaihi wasallam di mau
Ali anau sallallahu salami ku utia den rawuhake sapa bisariken wong sing nyol wa utawi sareke ku tok omah iku tok mah fa amara mongko merintah sapa rasul sallallahu salam biqot yamini kelawan ngethok tangan tengen itu omah mena rasul sangking ugel-ugelan jazaan minangka dadi piwales bima kelawan barang kasabakan nglakoni sapa sarik wa sarika ali jajai fi'lihi makrono balesan perbuatane sarik sarika nakalan krono bangkang utawa nakal lelil ihanati tegese krono ngino wa zamilan ngino tegese yo ngino min Allah sange ngersane Allah fa jayaun mongko telafal jayaun maulun min ajliku maul min ad jajaan krono dadi balasan wa amiluhu tawi ngamile makmul li ajli iku fakto ula fal fakto wa nakalan ila fal nakalan maf'ul min ajli iku ya maf'ul min ajli wa milu ta ngamile nakalan mau jaya aniku lafal jayaan ala tariqati ahwal ing atase dalan pira-pira ahwal al mutadakhilati kang manjing kamataku kaya oleh ngucap sira darabtu mendong ingsun ibni ing anak lanang ingsun oleh ku mendong anakku tak diban krana ngajar tata krama lahu maring ibni ihsanan krana gawe bagus ya iki ilahi maring ibni fa takdib mongko utawi takdib ilat niku ilat lindur bi krana men tunggal ihsan lan gawe bagus utawi ihsan iku ilatun ya dadi ilat dadi alasan li takbid krana ngajar tata krama dadi makmul mempunyai ngamil takdiban aku menung anakku mergo krana ngajar tata bukan untuk merusak tapi mendidik dan saya mendidik untuk menjadi ihsan anak yang baik malah tak ketok tangannya karena apa? Sebagai jaza pembalasan kalau dia saya balas begitu apa? Nakalan, kehinaan ngono. Nakalan krono menghina ailil ihana tegesi krono mengino wandamila tegesi ya krono mencaci jadi ketok tangannya gen dadi wong ino naes ino sadar dia budi mau wallahu ta'ala azizun iku dah sing maha menang ing dikaumi ing dalem neksane Allah hakimun tun dah sing maha bijaksana fi syar'i dalem biro-biro syariat Allah wa takalifi lan biro-biro taklif utawa merdi-merdini Allah paman nang iso wong paham nggih wah lha ngomongnya mencolot piye ya berarti secara hukum dia sudah gugur ya belum tetap dituntut harus mengondok tapi kita ambil hakikat dan torekot dulu paham ya? Bukannya aku terus menghalalkan orang usah dikodohi rapopo enggak boleh syariat tetap harus jalan nah, daripada orang daripada wonge mbok jadi bukan saya itu wah orang usah syariat-syariatan oh, tetap harus pakai syariat tapi lewat proses paham ya? Nah, paham itu tata cara itu. Jadi syariat torekot hakikat itu ambil jalan pin akhirnya juga ngapura wis aman toh wis ngapura kok niku aku wis ngaji hikam ngrungokno tembak jebret istighfar aman ku dalan pin tapi harus tetap menggunakan syariat ku ya digunakno paham nggih fayak diru mongko kuwasa sapa Allah ala tasarup ing atase menasarupkan alkuli kang bangsa sekabiyane fihima ing dalem yu'adzibu lan yaghfiru wa fimalan ing dalem fihima kang tetep ing dalem mau mul samawati wal ardi ngono Allah bisa menasarupkan semuanya dunia akhirat langit dunia bisa tergantung Allah bihas bima kelawan milang barang tak tanti kang natrapi ing mah apa masyiatu kersane Gusti wa nahnu ta kita nak taqidu iku nekot ke sapa kita innal maghfirah ing sak temene maghfirah ampunan tabiatun iku nganut li masyiatin maring kersane Gusti fi haqi gori taib ing dalem hate wong sing ora tob nak wis tobat jelas syariat sudah dipakai aman kan jadi kita harus meyakini apa dia tidak tobat boleh bisa diampuni
Kita nggih fi haqqi ghairi ta'ib. Cinta. Tuh. Jadi maghfirah tabiatu lima syati fi ghairi ta'ib, paham mboten? Tapi kalau dia sudah tobat jelas aman, wong wis dikandhani salate kok jelas aman ora bakal disiksa. Paham napa mboten? Tapi dia tidak mengondoi, nah itu adalah kersane Gusti. Ya karena Gusti Allah kepingin kan? Oh, ngatain paham toh? Paham nonton, Pak? Nah, sing wajib ngondoi ini ku misalnya tiang sepuluh sejak terakhir itu ngondoi sholat setengah bulan atau seminggu ini wajib ngondoi ini ku sudah puterane sampai ya sampean kok wegah mbayar wong liya. Tolong niku dikandoki dening kula. Nah, jenenge istijar. Nggih, tak paringi niki lah. Pamane, paham nggih? Itu boleh namanya wali. Walinya itu anaknya. Nah, sing bermasalah anak ini berarti orang tuanya atau orang yang mengelola yang bertanggung jawab. Paham nggih? Lho, wau kok. Elah tadah ubih. Dunia seisinya untuk membidak tidak bisa, itu bagi kafiri, bagi seorang kafir. Duna asatul mukmin, bukan orang mukmin yang maksiat. Karena kita meninggalkan sholat itu juga maksiat. Paham nggih? Paham napa mboten, Pak? Nah, langsung yaghfiru ma yasha wa yu'adzibu ma yasha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Itu maksudnya sangger ora musyrik, ora sang njaluk ngapura iki nek Gusti ngersake ya bakal di ngapur. Tapi nek musyrik harus tobat. Kalau tidak tobat tidak diampun. Paham mboten, Pak? Jadi aja salah paham. Gusti Allah ora bakal ngapura. Sing di ngapura. Sampeyan wis dadi musyrik ya ora di ngapura. Tidak diampuni apabila tidak tobat. Islam masuk ning Kristen. Sanang kan murtad toh? Tidak akan diampuni oleh Allah kalau dia tidak kembali ke es bertobat. Paham napa mboten? Ana wong nyupang jalan kiri musyrik, ngerti nggih? Lek jin nek bengek. Dia akan diampuni oleh Allah. Syaratnya toh ning nak dosa selain musyrik, senajan ora njaluk ngapura ora tobat yo bakal di ngapura Gusti. Tinggal oleh ngapura ning dunya apa ning kubur apa besok ning akhir apa kon jegur dhisik apa ora tergantung Gusti. Paham nggih? Moga kan muga-muga paham kula kan pangestu. Amin Allahumma. Amin. Putra wayah kita sedaya ahli Quran sing selamat turun kita sedaya muga-muga gondelan Quran saged gondeli nglakoni ilmu mikur Quran. Besok bener-bener disyafaati Al-Qur'an. Amin Allahumma wa salatul al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah ten aula nggih. Soale nang mas kosong ajeng.